Ndek ini isuk ket mataku melek jebule iki udan yo guys. Aku ki bingung arep nyayur apa. Halo assalamualaikum. Buka kulkas jebule aku nemu harta karunku sing tak simpen ke 3 hari yang lalu. Jebule iki aku nemu kanca madangku yo guys sing garai aku ki tambah nafsu makan. Heeh iya iki jengkol lo jengkol. Ini sebenarnya video kemarin yo guys, tapi baru sempat aku upload sekarang. Mereka ini wis kakean ngupload guys. Aku ki ndak mblenger engko nyawang enek ikur postinganku tok. Ngampe aku ki lagi omong bakul jengkol apa rajan ya Allah beh. Jan gara-gara sing tak upload ki setengah hari gur jengkol tok yo guys, tapi wis ora apa-apa. Iki moro jengkol wis tak goreng langsung ini ki ayo pokoknya ra godok-godokan yo guys. Aku lek pengen nyayur jengkol simpel satset ya ngene iki moro tak goreng ini ki guys. Iki penampakannya jengkolku setelah tak goreng singkat wae yo guys. Iki lek goreng jengkol ki wis rampung lah, moro-moro tak tutuki ngene iki yo guys. Wis tahu apa guys nyayur jengkol ngene iki digoreng terus ditutuki ngene iki. Biasanya kan digodok sik baru ditutuki, tapi lek aku tak goreng sik ngene iki ngono ki. Jajalan lek gak percaya panggah rasane uwen iki bumbune wis tak ulek yo guys. Iki moro aku nyiapni wajan wis tak tumis wae ning jero wajan ngene iki. Wis pokok rasa kesuwen aku pengen sing ndang satset kayak mateng kayak sarapan. Aja lali bumbune iki yo digongso nganti mateng yo guys, nganti ambune pokoknya tercium kemana-mana ben gak langu ngono ki rasane. Ya ditambahi seasoning barang luang gitu lo yo, raketan gula micin pokok sesuai selera. Lek kira-kira bumbune iki wis mateng ya moro jengkolnya dicemplungno wae ning jero wajan. Rasa kesuwen guys. Nah iki jengkolnya wis mlebu wae ning jero wajan ya guys. Aja lali digongcrang-gongcreng. Mari ngono lek wis digongcrang-gongcreng aja lali dikai banyu saitik ngono guys, ben bumbune iki tambah ngresep. Pangga yo guys, raketan dilot ya pangga ditutup ngene iki lo ya. Kok kayak tutorial memasak wae yo guys. Iki memang tutorial ala memasak ding guys, tapi tutorial ala aku. Kalau ada yang beda ya maaf ya guys. Setiap orang punya ciri khas cara memasak sendiri-sendiri. Arep diikuti ya monggo, enggak ya enggak masalah ya guys. Emang aku ki membagikan keseharianku ki lho, aku masak iki ngene iki caraku ngene iki. Udah gitu wae. Alah wis rasa ngoceh ae guys. Iki setelah ditutup kayak iki wis mublak-mublak banyune ngene iki ya guys. Iki tinteni rada satitik ngono wis moro wis mateng. Sing penting aja lali rasane ya dicicipi dulu lho guys. Ya wis lah guys, iki moro ya sayur jengkolku wis mateng wae. Dadah salam bye bye. Makan mari lah makan, ayo ngambil sego terus makan hehe.